Kursi gede sampe ini rega 4,5 juta jadi kelarangan yang gumun aku ya. Sampeyan ki lho nesu iki Kursi nyapa. kandel bayane karo jadi abang-abang 4,5 juta lho jadi kelarangan to, Bos. Ya sing sabar to Mas, wong kadang-kadang wong iki terus gak ngerti kayu ki jenise Ya, kaya Mas, apa, ini ngono kan. Bos. Ya, no. Lah ya kan kadang-kadang gak paham, kudu dikasih. 4,5 juta ki. Lah ning ini kan sampean kasih paham to. Oh. Jadi enak tuku ki aja percaya gambar karo foto. Lah ini kan Ini lho, Bos. terbukti kuat dan ya bahannya kan jati kayu jati. Iya to. Nah, iki regane 4 juta 500. 4 juta 500. Ya wis gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah. Kurang menak piye? Bayare nang omah. Bayare ning omah. Iya, wis Jan ra mending DP, tenan. ra tukang muka. Sing rada murahne sing luwaris Sing dhewe. murah. Nah, Sing iki ya. laris dhewe. Sinar dhewe iki. Oh iki. Iya. Iki Iki 2.800.000 goren. Rute 800. Heeh. Weh, jan jos tenan iki. Bayari full jati kabeh. Jan jos tenan Oh, iki. iki sing 2.800.000 bahane yo kayu jati. Serik. Pokoke ya, nek ora jati, teko omah go balik engko tak kene cetik geni. Loh, iya maneman to Mas malah ngecetek Ya geni. piye wong bandara kayu jati kayu jos yang ngene. Wah, iya iya Nah, iki sing iya. eneng sing harga. Di. Iki rada juta iki tapi barangnya beda to, Bos. Heeh. Iki barangnya rada gede, tanganane bagong wis eneng mahkotane. Heeh. Iki 3 juta 300. Lo tak 300. Yo, Yo, siki. jos. Iya bane yo full jati kabeh. Bayare nek teko iki yo. Pokoke barang teko omah dicek-sek. Ya nek gak sesuai ngene iki nek ra kayu jati aja dibayari. Oh ngono. Hmm, Carane Carane tuku. order ya, ora sanggo DP, ora sanggo uang muka. Heeh. Masuk ae di sujud Mebel Nusantara golek ono. Nek bunder nang TCP lho. Sujud Mebel Nusantara tul nang bio profil tau, bawahi profil nang nomorku dhewe langsung terhubung nang aku dhewe. Oh ngono. Tanya-tanya bebas seputar furnitur. Oke, wes, yo wes, Bos. Oke. Hmm.